sama Reni. Bisa mencolot nang panggung ora? Enggak. Sakit munggah apa tuh? Munggah. Kocongan yo gindung kok yo makan jalan. Ngatip. Weh, jika sih kocong suar banget. Tukirmu gelowong kok. Jenengan asmane sinten? Sudah dikali ini, Pak. Sip, Mas. Ayo. Pocong lagi. Ya, pocongnya nyekel mic. Ayo. Rata maju. Aja medeni ngono kuwi aku gedok jos. Buka. Monggo sareng-sareng para petakziah. Dzikrul maut. Kulon jenengan iki bakal sedo wonten ing alam donya mboten sakawase urip teng alam donya. Mila jenengan kula kudu emot benjang bakal dibuntel kalih mori kaya ngeten iki. Mila kula dongaaken Mas jenengan panjang yuswa manfaat barokah Allahumma. Asmane sinten? Rodok cedhek niki aja dicokot. Halo. Ayo. Mas Ayu. Heeh, sampean mung nimbek. Buat dasar apa masih muni? Jadi kan iso selamat buat teman. Sakit, nopo selamati. Orang santri itu mengingini ini nopo lagi. Jadi kan selamat sakit betul. Ayo santri ini Habib harus bisa selamat. Sakit. Nopo. Lagu nopo. Nopo. Kebes. Nopo kebes. Bisa pernah dia kayak wesnya jawab apa ngerjani dia itu sampai aku ngotot-ngotot yang meneng deh sampai nang sulawat tombo kayak wes bingung guys eh ya si jiwa ayo kok kemen kemen nih kalau ibu-ibu serak nunggu pengen roh pocong yang sulawat ini kayak apa guys kemen Saya ambil nafas saja. Jadi tabu ini kalau nalar ayo. Sapa ini disoteng lo sambat disoteng lo sambat. Aku tak cekli pocongmu sama corawan aja. Ayo guys, ayo. Allahumma Allahumma. Kau duri deh kok. Salli wa sallim ala. Iki pancen nadani ngono kuwi apa sapa? Wis sampe jekon maca selamat wis dadi nek sesuk merobuka sapa penyerangmu. Pripun nek jawab? Gusti Allah. Gusti Allah. Man nabi ka sapa nabimu? Ya Allah, pinter tenan. Man kita buka apa kitabmu? Al-Qur'an. Man udhutu ka? Apa udhutu? Sorry ya 12 alhamdulillah. Nabi mas dikit kenang-kenangan syutingnya kayo Allah. Ayo aku cek kocong gua sampe sih tegak ketok kocong mode hei terus 1 1 2 3 4 Allahumma salli wa salli ayo kocongnya si tok joget sok weh
Mencolot. Alhamdulillah.